with the beautiful girl that I met made in Japan. The beauty of her face was beyond my wildest dreams. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Bapak Ibu saha para pamirsa sedaya. Kepangaken kula Rina Yuliana saking program studi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa Universitas Muhammadiyah Purworejo. Wonten ing video menika kula badhe nuduhaken video praktik micro teaching wonten ing mata pelajaran basa Jawa. Praktik micro teaching menika ditindakaken kanthi ancas nglatih kaprigelan guru nalika ngrancanakaken, nindakaken saha ngevaluasi proses pasinaonan wonten ing kelas. Mugi video menika saged maringi gambaran babagan pasinaonan wonten ing kelas sedasa kaliyan 11 SMA. Wonten ing praktik micro teaching ingkang sepisan menika kula medharaken materi babagan pawarta. Ing wiwitan pasinaonan kula nyuwun supados para peserta didik langkung rumiyin ndonga sesarengan. Saderengipun lumebet wonten ing materi pawarta, kula maringi pitakonan ingkang ngemot asesmen diagnostik non kognitif lan asesmen diagnostik kognitif kagem para peserta didik supados kula mangerteni kahanan saha pamahaman para peserta didik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo doa awalan damel materi riyen. Doa bismillahirrahmanirrahim. Seraken selamat menempuh kelas sedasa. Kalian baru naik dari SMP peralihan ke SMA. Menawi kelakuan sing olo-olo ditinggal mriyen nggih. Niki materi sing pertama inggih menika teks pawarta. Sapa sing ngerti artine pawarta niku menapa? Berita. Berita inggih menika berita. Leres. Tapi berita Jawa, berita Jawa. Berita niku isine napa mawon? Pasinaonan banjur kalajengaken kanthi pamedharan materi pawarta kadosta syarat, jinis saha struktur pawarta. Menika LKPD damel materi niki saged dibikak rumiyin. Syaratnya pawarta dibikak Mbak Mas sedaya. Syaratnya pawarta niku wonten 3 napa mawon? Nggih, faktual niku jenis pawarta. Sapa sing wis tahu maca pawarta? Kula wonten pundi? Enggak, niku lisan. Iku wonten TV, radio. Nomor kalih tulisan. Menawi wau saking berita TV nika mlebete sing lisan. Dadi niku tetep saged disebat pawarta. Pawarta lisan. Tulisan kapaca ing Ariwarti. Kalawarti. Lan lumatar ing internet media lan situs berita. Kalian ngerti artine Ariwarti? Dikik WA-ne. Google. Bika. Ariwarti. Ariwarti niku surat kabar. Ariwarti. Surat kabar. Hari saking hari, dina. Dadose surat kabar. Mergane surat kabar niku amben dina. Struktur pawarta. Sapa kang ngerti struktur pawarta niku bentuke kados napa? Basa Jawa diolah nganggo lagu rock. Coba dianalisis berdasarkan strukturnya. Basa Jawa diolah nganggo lagu rock. Itu yang headline yang mana? Sasampunipun mirengaken materi babagan pawarta, pasinaonan kalajengaken kanthi pitaken saha wangsulan kagem ngukur pamahaman peserta didik tumrap isi pawarta basa Jawa diolah kanggo lagu rock ingkang sampun kula cawisaken. Kang kinten nggih heading pun ngertos sedaya. Napa? Judulnya napa? Lead. Nggih, paragraf pertama. Dugi. Saripatine tekan pundi? Maka sing mboten terlalu penting berarti pun masuk body language. Dumugi pundi? Pundi lamongan? Apa itu body language? Berarti saking paragraf sekawan niki priya. Dumugi Julius. Terus male. Berarti sisane. Jadi dumugi tandane. Apa niku wonten 5W1H.
Wonten ing sesi akhir diskusi menika, para peserta didik saged mangertos unsur-unsur saha isi wonten ing pawarta menika langkung jero. Dene wonten ing pungkasan pasinaonan kula maringi tugas golek pawarta saha ngudal struktur saha isinipun pawarta yaiku 5W lan 1H. Pun menika tugase damel kanca-kanca informasi materi dinten meniki kanthi bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pun kula tekapi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wonten ing praktek mikul teaching kaping kalih, kula medharaken materi babagan aksara Jawa mliginipun aksara rekan. Wonten ing pasinaonan menika, kula migunakaken media PowerPoint supados materi aksara rekan menika langkung sae lan gampil dimangertosi dening peserta didik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing dinten meniki kita bakal sinau aksara rekan. Sadèrèngipun wonten pinten aksara liyane aksara rekan sing kalebet aksara Jawa. Selain aksara rekan maksudnya selain aksara legena napa mawon? Swara. Lajeng tuh. Nggih, Kadosta pasinaonan ingkang kala wingi wonten ing wiwitan pasinaonan kula maringi pitakonan ingkang ngemot asesmen diagnostik non kognitif lan kognitif. Dene materi aksara rekan ingkang kula andharaken antawisipun wujud saha pasangan aksara rekan, tata cara panulisan ingkang trep, saha tuladhanipun wonten ing sajroning ukara. aksara rekan iku cacahe wonten gangsal. Aksara rekan menika titikane inggih menika gadah 3 cecak. Aksara swara kan gangsal. Po. Aksara rekan. Sada. Lajeng go kalian jo. Menika dikei cecak 3, munine mboten ko, nanging dados ka. Lajeng po dikei cecak 3 dados fa utawi fa. Lajeng do dikei cecak 3 dados ja. Salajengipun go ga. Jo cecak 3 dados za. Menika letake cecak 3 niku mboten jejer. Nanging disusun pasanganipun kados menika sami mawon kalian biasane. Salajengipun tata cara panulisan aksara rekan. Nomor setunggal cecake 3 ing dhuwur kados menika. Lajeng direka, tandane direka susora munika malih. Sandangan. Menawi nulis sandangan damel meniki sing aksara rekan, nulis sandangan pepete dilebokake ning jerone. Cecak 3ne. Lajeng menawi nulis sandangan liya, dikei sandangan liya kados layar wonten samping sisih tengen. Sing cecake 3 niki bagian kiwa. Layar, sukune nggih teng sebelah tengene. Wulu, pangapunten Bu Guru klentu nggih. Tasih kinjing. Lajeng kalian cecak ben muni eng. Jo mawon. Jo dadi za tambah cecak. Pun. Tuladha nulis aksara rekan. Goib. Ditingali nggih Mas Mbak sedaya. Zakat. Go, fajar. Khotib. Mazhab. Ya, fajar. Menika aksara rekan dipun ginakaken damel nyerat tulisan ing konsonan saking tembung-tembung monco utawi tembung ingkang panulisanipun tasih sami kalian aslinipun. Misale jeneng niku kan nggih mboten saged diolah-olah. Vivi. Vivi. Utawi nulis fajar kan sami mawon, nami fajar. Salajengipun materi kalajengaken kanthi gladhen yaiku para peserta didik gladhen maca saha gladhen nulis aksara rekan ingkang sampun kula cawisaken. Para peserta didik saged manjing wonten ing ngajeng kelas kagem ngrampungaken soal ingkang ing papan tulis lan asilipun mangke dipun rembag sesarengan supados para peserta didik mangertos wangsulan ingkang sae. Sing inggih, Mbak. Ini dulu.
Mas Ayu coba macane Mas. Bayar zakat Bu, bayar zakat Bu. Nggih, leres. Sing ngisore. Zikir, Sing bener Mas, Mbak. Niki sanes semua. zikir wayah sore. Leres. Boleh jangan kurang ajar. Niki jelas apa? Vivi seneng futsal Bu. Terus Vivi seneng futsal. Pun wacana napa? Zulfikar salah. Zulfikar salah. Mbak Vivi diwaca. Mbak Puspa mau sing request. Salah. Oh, Zulfikar salat. Itu bener salat ya? Salat iya salat. Zulfikar salat ming apa? Zulfikar salat oh, salat napa? Salat maghrib. Terus Mbak Puspa. Pinter. Keplok. Lebih sehat soalnya. Salah pun. Gaden nulis. Habis ini baterainya. Charger. Salat maghrib sinten sing bagian nulis. Intan maju. Mbak Intan. Mbak Vivi maju nomor kali. Betul. Betul Mas. Nomor 3 Mbak Hana. Tapi dari mau mungkin maca buku. Teliti bareng-bareng. Salah apa bener? Benar. Seniki. Salah. Bener. Oh bener. Oke. Sing ngisor. Bapak lan Fajar. Guneman. Bener sedaya. Tadi pun paham nggih masalah babagan asal keplok. Keplok malih. Boten kata lumpen, wonten ing pungkasan pasinaonan kula maringi tugas omah kagem peserta didik supados nulis saha maca aksara Jawa ingkang sampun kula cawisaken. Lajeng tugas damel minggu ngajeng inggih menika nulis niku. Dikempalaken ing minggu ngarep. Pun pasinaon dinten menika sampun cekap, kula absen rumiyin kantenan mau dereng di absen. Mbak Puspa sampun sehat? Alhamdulillah. Mbak Puspa sampun sehat? Sampun Bu, alhamdulillah. Mbak Tia hadir napa mboten? Hadir Bu. Mbak Hana hadir Bu. Mbak Ais, Aisyah hadir Bu. Tania hadir Bu. Ayung hadir. Hadir Bu. Nggih, Mbak Intan hadir Bu. Mas Langga, Nggih, wonten. Mbak Vivi hadir. Mas Riki, ting pundi Mbak Vivi, Mas Riki? Mboten ngertos Bu. Pun kantenan kirang Mas Riki mawon kula cekapi sinau dinten menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minangka panguatan, kula paring apresiasi dhumateng para peserta didik ingkang sampun aktif wonten ing pasinaonan menika. Mliginipun para peserta didik ingkang sampun wantun lan jawab soal ing papan tulis menika. Makaten video praktik mikroteaching ingkang saged kula aturaken, mugi proses pasinaonan menika saged paring pengalaman ingkang migunani tumrap pangembangan kompetensi calon guru basa Jawa. Matur suwun awit paring kawigatosanipun panjenengan sedaya, mugi video menika saged migunani tumrap panjenengan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This dreams like cherry blossoms blooming in the mountain in